Yeah.
Yo
sikra lampak anglare ngabaris angayai darmaning satriya
Caca oh Caca oh Caca oh Caca oh ya yo yo Injih, luar biasa no. Saya sore, saya gayeng. Saya gayeng mas. Nggih, saya garing bareng yoan mas. Sar. Kudu Mardawa. Kesenanganku. Gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatan ning tresno aku sumanding wong liya makar ono ing ati apa iki dudu aku sing duweni wis cukup laleno timbang ati mara mergo tresno ra iso dipaksa hatiku percaya yen kowe mesti bisa milake aku sumanding wong liya bareng Kudu Mardawa bersama Audio Sound System sakda selo Mas Gitar. ayo mas Ora gampang nampa lelakon
gandeng wong liya. Menawi para pamirsa badhe ngersakaken Kuda Mardawa. Nggih, saged lumantar kontak person wonten ing nomor 087738007537 utawi 055783094224. Utawi tindak wonten ing Mabes Kuda Mardawa wonten ing Kati Beso Argadati Sedayu. Sampun semadya Kang Mas. Kadung tresno pring sliramu duh wong ayu ra eling dina lan wektu Ning ati katon ra bisa ngilang saya suwe saya ra karuan saya gawe lara iku ra prayoga Aku ora bakal mundur, aku ora bakal mlayu. apa yang Asmara
kasih. Suarane ati sing nandang kasmaran. Kelingan nyawang sliramu lan sesandingan tresnane atiku mung kanggo sliramu. Bareng kudu mardawa kesenenganku. Sawere yo. Ayo yo. Kangen ning atiku. Sampun katur. Pripun Mas Bayu? Dibonusi sayang-sayang. Sajake kok ya rada-rada ki lho jan lali apa piye le ngendangi kok ya. Bayu po? Heeh. Gedek buka Siti.
ilang HP ini. Apa sliramu wis lali janji suci ngendikanmu wingi. Kudo Martowo. Ayo no.
Iya Mas, nyuwun pungcir banter, monggo. Jak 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 jak. Cak cak cak. Tuh. Iya. Rondo dicampur rati, nadyan rondo semarah hati. Jak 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 jak. Jak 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 jak. Tuh. Jak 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 jak. Cak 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 cak. Tuh. Tuh.
Hus. Oh. Yoi, yoi. Jak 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 jak. Jak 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 jak. Huh? Loh? Monggo kasih jalan, kasih jalan, kasih jalan. Yo? He? Jak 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 Yo? jak jak jak. Jak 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 jak. Jak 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 jak.